Ingsun jaluk ampura ning salahe prilaku ning salahe pengucap ning dosa sing blikaton ing mata moga kakang bisa nerima. Dok Mirna Arawi Mas Yogi saya Lenita Ayah Azevan Bapak Esa Ang pakel sing duwe pik Ang pakel suruh ilang cahayane sepilang suarane rasa sepeninggalane bayangannya Bapak Nuri wong tulang kacang sayang Bapak Nuri kesuwun Bapak Esa Bapak Azevan bener Bapak Azevan asik Bapak Azevan sayang Bapak Al Sukmi katresna lang kapadane Sukma